Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rifki Khairon, kelas 12 TKR 4. Di sini saya akan merangkai rangkaian klakson. Kaki. Sing siji lah. Ya. Ngendi sekre? Mundur dhewe. Sing kang. Nah, Terus wis karo mundur dhewe. dhewe Bisa sekali biasa. ngendi? Boleh. Terus boleh potong bose. Sing endi? Rilis. Iya. Iki ta. Apane? Dure. Isor. Nang men. Pasrah. Muni ora to? Muni. Muni ora? Lalik. Wah. Namun itu. Ora cetek-cetek iki. Iki kok Klakson aja, Cuk. klakson iki. Terus iki. Urung klakson. Burung iki. Langsung kok kaki. Wis kowe iki Klakson langsung kaki mantap. Diantar ya, Dek. Ora gelem kok tangan. apa lek kae? Oh, Padha ora kaki tembak kater. bedomu kae. Yo, Ning endi? lampu. Bacok terus. Terus Klakson. Oh, jam ini. Ini di sana. Apa? Besar, sing isor. Nah, Kayak nang gini. ora muruk. Cacal sih. nah. Segas. Aku cuk. Iki endi? Kurang iki. Wis men ini. Oh. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.